Ci surat Al-Mulk ayat 9. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzdzabna faqulna ma nazzalallahu min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir. Wong-wong kafir mau padha mangsuli matur, inggih kawula sedaya sampun karawuhan utusan ingkang andumugekaken dawuh-dawuh ancaman, nanging lajeng kawula sedaya sami anggoroake lan kawula sedaya sami nyelatu. Allah Ta'ala ora nurunake apa-apa, ora bakal sira kabeh iku kejaba ana ing sasar kang gedhe. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Lan wong-wong kafir mau padha matur, upami kawontenan kawula sedaya rumiyin sami mireng mangertos utawi mikir dawuh-dawuhipun utusan, sampun tentu mboten badhe kula sedaya kalebet wonten ing golonganipun ashabus sa'ir. Fa'tarufu bi dzambihim fasuqal li ashabis sa'ir. Wong kafir padha ngakoni kesalahane, tetapi anggone ngakoni wis ora migunani apa-apa. Aduh saking rahmat bagiane wong-wong kafir kang padha oleh neraka syair. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sejatine wong-wong kang padha wedi pangerane sarana samar ateges tetep taat senajan ora katon menungso, dheweke iku bakal padha oleh pangapuran lan ganjaran kang agung, yaiku swarga. Wasirru qaulakum awjaru bihi innahu alimun bizatis sudur. Wong-wong kafir padha rasan-rasan sak kancane guneman alon-alon karep ben pangerane Muhammad ora krungu. Nuli ayat iki tumurun, sira alon-alon akita ucapan ira utawa sira banterake omongan ira, temenan Allah Ta'ala tansah mirsani apa kang ana ing dada, apa maneh apa-apa kang padha sira ucapake. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Apa ora pirsa Allah Ta'ala kang nitahake sekabehane titah-titah marang apa-apa kang padha sira samarake. Ing mangka Allah Ta'ala iku zat kang latif tur waspada, ora bakal balik. Allah Ta'ala tetep tansah mirsani, pirsa lan mirsani. Wallazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Ya Allah Ta'ala iku zat kang nitahake kanggo sira kabeh arupa bumi, kang bumi iku mungguing hewan lulut ora gonjang-ganjing. Sira kabeh padha mlebu ana ing tlatahé bumi lan sira kabeh padha mangano saking rezekine Allah Ta'ala lan namung marang panjenengane Allah Ta'ala dhewe tangine menungso saking kubur iku. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan bermanfaat. Subscribe. Matur suwun.